Sugeng pepanggihan malih kanca-kanca wonten ing podcast Pak Jakah Pecelaton Kawruh Jawa lan Kabudayan. Wonten ing episode 3, kita sedaya sampun nyinaoni babagan basa Jawa ngoko alus. Nah, wonten ing episode menika badhe dipunajengaken pasinaon bab unggah-ungguh basa Jawa, utaminipun basa Jawa krama lugu. Sugeng midhangetaken. Ana ing bagian iki awake dhewe bakal sinau unggah-ungguh basa Jawa krama lugu. Krama lugu iku basa kang nganggo tembung krama kabeh. Tembung ana ing basa krama lugu kadhangkala pangucapane dicekak utawa ora wutuh. Tembung kang dicekak mau kalebu tembung madya kang dienggo namung ana ing pacelathon. Tuladhane tembung napa, ampun, nika lan liya-liyane. Unggah-ungguh krama lugu iku gunakake atel-atel lan pangambang krama. Krama lugu digunakake kanggo guneman antarane wong tuwa marang wong kang luwih nom, kang duweni derajat luwih dhuwur, marang wong kang nembe ketemu utawa durung akrab, lan sapalunggalane. Basa iki uga digunakake nalikane awake dhewe guneman karo wong tuwa lan nembe ngrembug apa kang dilakoni utawa apa wae kang gegayutan karo awake dhewe. Supaya luwih cetha, ayo disemak bareng-bareng tulodo pacelathon krama lugu. Ri, arep mangkat sekolah jam piro? Arep bareng bapak ora? Sekedap malih, Pak. Bapak tindak rumiyin boten menapa. Mangke kula kesah kalian kanca-kanca mawon. Lah arep mlaku apa numpak angkot? Badhe mlampah mawon, Pak, supados sehat. Yo wis yen ngono. Iki sangune sing ati-ati mangkate ora usah playon. Nggih, Pak, matur nuwun. Aja lali sarapan sadurunge mangkat. Wis dimasake ibu iku. Nggih, Bapak, niki kula badhe nedha rumiyin. Bapak mangkat ya. Nggih, Pak, atos-atos. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Saka pacelathon antarane Ari lan bapak mau bisa dikatekake yen Ari nggunakake basa krama alus lan bapak nggunakake basa ngoko lugu. Ananging nalikane Ari matur karo bapake bab awake dhewe, basane malih dadi krama lugu. Coba jajal disemak ana ing ukara kang diucapake karo Ari marang bapak. Ari matur, mangke kula kesah kalian kanca-kanca mawon. Ana ing ukara kasebut, tembung kesah iku tembung krama lan digunakake kanggo Ari. Tembung mawon iku saka tembung kemawon kang dicekak lan kalebu tembung madya. Tuladha liyane ana ing bageyan nalikane Ari matur arep mangan. Ari matur, "Nggih Bapak, niki kula badhe nedha rumiyin." Tembung nedha kang dienggo iku tembung krama lan digunakake kanggo Ari. Yen basa krama inggile iku dahar, digunakake kanggo bapak utawa wong kang luwih dihormati. Saka tuladha iki awake dhewe bisa mangerteni yen unggah-ungguh iku gumantung karo sapa kang diajak guneman, sapa kang micara lan apa kang dirembug. Awake dhewe uga kudu mangerteni nalikane guneman karo wong tuwa ora entuk nyelani gunem lan kudu sareh. Cekap semanten pasinaon krama lugu wonten ing episode menika dipun lajengaken pasinaon krama alus wonten episode gangsal.